Soto ini cemplungi gangsir iki enak banget lho. Tenan. Mbok dijajal, Pak? Jajal dengkulmu mlocot ku. Wong dalang jare ra entuk mangan, jarene si Ayu kae ora mangan. Lho jarene dalang milenial. Jadi bebas. Ngicipi karika mau apa? Iya. Aku penasaran karika iki rasane kaya ngopo. Ya, dibawani. Monggo. Sareh rasa kesusu wis tak ngengehi. Napa? Oh iki tak ngengehi soto. Oh nggih, mboten napa-napa. Nah, wis. Niki kula pun wonten jarang kok mengke nek anyep kula soki jarang malih. Sotone. Men anget sotone. Oh ya ora. Nek gamelan ya ora iso. Kowe gelem apa ditabuhi nganggo jatilan? Manut. Lho. Kula napa-napa gelem, Pak. Kowe Sinten, Pak? kowe kok Jur. Kowe mengkurep kok arep diencop ngono. Nek Pak Keswane kalih kula pun mboten nganu. Sate mawon. Ora wis ora nganu. Kita kan bolo nggih, Pak. Nah, bolo. Iya. Pun gubuk asmara sa. Oke, GBG ASM. Heeh, warnani. Oh, gubuk asmara wae, gubuk asmara. Ya. Nggih, wong nggih wonten pamundutan saking Benny. Ini pemuda Sontonayan tapi ra iso bali njaluk tembang kangen, tapi ya wis. Sapa kuwi? Jenenge Mas Benny Maria apa siapa ya mau lali aku ne. Njaluk tembang kangen. Oh, aku ora iso bali piye? Ora bali rene, dhek perantau. Nek Ya ndi, wong kene akeh sing sukses-sukses ngono lho padake. Oh, merantau di luar Sontonayan. Yo. Terus sidane gubuk asmara. Gubuk asmara. Oke. Soto ini cemplungi gangsir iki enak banget lho. Tenan. Mbok dijajal, Pak? Jajal dengkulmu mlocot ku. Wong dalang jare ra entuk mangan, jarene si Ayu kae ora mangan. Lho jarene dalang milenial. Jadi bebas. Ngicipi karika mau apa? Iya. Aku penasaran karika iki rasane kaya ngopo. Ya, dibawani. Monggo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Nana lingsem yen ke mutan neno lelampahan kang tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya. Neno. Monggo gubuk asmara dipun aturaken. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak lereng ning jaga kapan pisan
Sareh rasa kesusu wis tak ngengehi. Napa? Oh iki tak ngengehi soto. Oh nggih, mboten napa-napa. Nah, wis. Niki kula pun wonten jarang kok mengke nek anyep kula soki jarang malih. Sotone. Men anget sotone. Oh ya ora apa-apa ya pinter kowe. Nah, ora usah kuwatir dientekke buta loro. Oh, nesu, tak nopo. Cadetan sajroning ati. Elisa. Wah telat aku maru meni. Ye ngono wis kedisiken. Iya. Barang angel hitung-hitungane angel. Angel nganggo kricik barang soalé tadi. Ya dadak nyusukke hitung-hitungane ya Mak. Iya. Matur suwun Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Blesteran ngendi ro ngendi. Kuwi sing blesteran bapakne rono. Oh, bapakne saka Paraguay, ya ibune saka Parangwedang. Dadine anak-anak Elisa or karo Salaso kuwi. Oh iya, saka Sulawesi. Dusune jenenge Lambelu. Oh iya. Wah. Kaget aku. Iya. Ayo diaturake gendi sapa sing kepareng arep nyekar. Gendi saiki sing di pesen karo penyanyi bapak-bapak panitia. Ya, Mbak Ani Blorong. Oh iya, ayo nek jumeneng nek ya. Saya tua, saya dream. Awake jan plempung-plempung ora karu-karuan. Ya, kejaba nyinden ya buruh blandong kayu tadine ya. Iya. Ya, Nek. Nggih. Ya. Biyen yo tau tak jak rene iki, tak andake tak semir kae to, Nak. Iya. Rambutnya disemir, tak koke sinden saka Australia ya biyen. Biyen le omong ya wangun kae. Oh, siapa namamu? Ngono kae.
Ya, saiki wis ganti Jawa meneh, wis ireng meneh rambute. Sugeng dalu, Pak. Ayo sinden nek turunan Gentro iki ngene iki. Ya, sugeng dalu, Pak. Ya wis ora apa-apa. Sugeng dalu Mbak Ani jan. Nggih, pripun, Pak? Kowe kok saya subur bareng ndek bojo. Cocok, Pak. Oh ya syukur to. Cocok apane? Cocok genjotane. Edian. Dan Iya, ya syukur ya. kasunyatan ya, Pak. Kasunyatan ngono. Pripun, Bu? Kabare, Bu? Saya nggih, Bu. Dereng pada ngantuk. Nek ngantuk ya dituruk-turukake, Bu. Nggih. Pripun, Pak? Ora apa-apa. Wis kalah tegel aku. Iya, nang ngantuk diturukake. Lah pripun, Pak? Kler. Iya, karena Mbak apa? Manut. Lho kok manut piye? Monggo. Ki ana pamundutan Pak Yoga. Cendol Jawet. Monggo cendol Kaya Jawet. ngene rasane wong nandang kangen. Hae. Nek gamelan ya ora iso. Kowe gelem apa ditabuhi nganggo jatilan? Manut. Lho. Kula napa-napa gelem, Pak. Cah geleman. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Aku ya sobat ambyar. Sobat ambyar, sobat ngebyar, Pak. Nek ngene dhewe sobat ngebyar. Nggih. Nek Mas Didi Kempit, Mas Didi Kempot, Didi Kempot. kuwi sobat ambyar. Ambyar, ya. Heeh, ya. Nggih. Anu wae apa jenenge engko nek ming jatilan terus kancaku do bungahi linambuhi. Ya sing nganggo larasan. Sing nganggo larasan apa? Liwong. Oh iya. Ane iki spesial liwong wong Inggris muni jatil wis jogete medeni. Kok ora nggo topeng munyuk barang nih. Rasa nggo topeng ding wis raimu kaya munyuk. Wah, kuwi. Guyu ora kaya memedi to. Ya wis ben. Mangga. Ya. Saniki, Pak. Oh, sik. Didelok wiyagane sik do maem ora? Nggih, mangke mawon. Monggo diskecake rumiyin. Mboten napa-napa kula santai. Monggo lho. Santai mawon. Ale menguntal-nguntal ria ya. Ya wis ben ra apa-apa. Iya. Ya ming bojone siki kok betah men ra mati-mati ngono lho. Ya wis ben ra apa-apa. Ya diwiti men dideleke siki mame. Dadi ya dia. Godho ati rintan siang dalu. Heler nguyahi sagara adatan bisa nguluke atiku.
mbiyen sadurunge dadi sinden pemain jatilan kok. Iya. Dadi nek main reyok nek ora dingonone kuwi ora puas. Mboten marem. Heeh. Pripun, Bu? Mboten adem. Kalih joget-joget ngeten iki, Bu. Ben mboten adem. Gasi. Aku apale mung siji kuwi e. Anggere ngene ketemu piyai kene ngono nang dalan ngono ya. Lho, Pak Sino, gasi aku ya. Pokoke Mas. Iya, sesuk nek ketekan omah aku arep ketemu bojoku arep bukake lawang, Bu. Bukake lawang jelek. Gasi, Bu. Gasi apa? Radong kono. Gasi le prepare lho, Pak. Apa? Prepare. Prepare iki apa? Persiapan. Wah, gaya momongan basa Inggris kaya dong-dongo. Lemu dadi pemain, lemu dadi sinden Inggris ki tontonan tahun kemarin. Saiki sireng meneh rambutmu. 3 tahun ini. 3 tahun ini. Ya. Terima kasih. Udah diundang lagi. Joget mulai nggih, Bu? Ya. Sinten sing ajeng joget kalih kula? Monggo. Ibu-ibu. Napa mas-mase? Bapak-bapake? Oh, wis dora kuat ya. Nggih, pun. Kula tak joget piyambak mawon nggih, Pak. Nggih, kasih. Kasih. Ya, mangga ya. Saya alon ngono lho. Ah iya, kudune iki semangat kok malah cendal jawat. Lek maune ngebut dadi alon mengkeret maneh ngono lah, Pak. Nek alon ngono ki ra mergo anu dawete suwek. Heeh. Kok dawete suwek, Pak? Oh, lali sih. Cendal dawet. Sing suwek uduk dawet, Pak. Ora suwek kok wis rasah disebut wis. Aku semelang ro cangkemmu aku wis. Iya, mangga. Lanjut maneh, Bu. Kaya bakul ning pasar kowe. Pripun? Ayo lanjut maneh, Bu. Monggo, Bu. Ya ora apa-apa. Lanjut, Bu. Semangat ya, Bu.
kowe iki. Ana bojomu kae lho. Sinten, Pak? Kuwi kok Jur, kowe mengkurep kok arep diencup ngono. Nek Pak Keswan nek kalih kula pun mboten ngano. Sate mawon. Ora wis ora ngano. Kita kan bolo nggih, Pak. Nah, bolo. Iya. Loh. Neng kok mbohe piye? Kok mbok iki piye maksude? Piye? Edan tenan wis ketok kertumu. Ya, matur sembah nuwun. Kok deg-degan? Ora apa-apa, ya biasa dhek salah omong ngono iki biasa. Untung sing wedok rada petuk, dadine ora paten. Dadine ora digagas babar blas, diopas apusi meng. Iya ya Mas, saya. Ya. Dintake Mbak sapa Mbak Ani, monggo. Oke. Ya, oke. Lanjutkan, Bapak. Ku kaya suarane Roma Irama. Lanjut. Iya. Kali ini bersama Jadilan Trunggo. Apa? Salah ngucap. Ajen setan. Trunggo. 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 Trunggo Baraneso. Trunggo Haneso. Tampilkan. Lewang. Angga. Sabtu Bali neng tempat dudukmu. Iya, terima kasih Madana. Sama-sama. Iya. Wah, kira omongan kok njur sapenake dhewe ra. Iya, Mbak. Waduh. Di mana Bapak Dalang? Aku iki ndaleke bokongmu kene obah lho. Oh. Dantenan kok. Bergetar hati bergetar. Ora ana bergetar apa. Aku wis ora bergetar. Iya. Ngono ya. Matur sembah nuwun. Ya. Iki wis wancine 1:30. Ya iya. Ayo diteruske dhisik critane Mak. Iya. Diaturake no. Ya. Mengko ndak engko gara-gara disambung meneh. Ya. Suka-suka pari suka. Ayo tak derekke Mak. Ayo, Ger. Tansah marmaring sukma. Sukma sinukma ya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing gupit sanggar sarung ana gandha kecapun nalika semanten nalindring Mandura Prabu Baladewa ngawi sangganing para wadya kula pating bleber pating kaka citra mbludakaning daratan.
rakyana